Napa? Yakul Fudel. Yakulu ngendika sapa al-Fudailu Syekh Fudail bin Iyad. Qurra'ur Rahmani utawi wong-wong sing maca Quran karena Allah, zikir karena Allah, mujahadah karena Allah, istighosah karena Allah, yasinan karena Allah, nariyahan karena Allah. Iku ashabu khusyu'in, pira-pira wong kang duweni sifat khusyuk ketenangan hati, wa tawadhu'in dan tawadhu, ketenangan dan kerendahan zahir. Jadi ada wa qira'ul qudai utai wong sing maca Quran karena penguasa, dikir karena penguasa pemerintahan, kondisi rojo cara saya diundang ning istana ning pendopo ning anuna, mujahadah karena penguasa dan seterusnya. Iku ashabu ijabi, pira-pira wong sing duweni sifat ujub. Ujub itu heran akan kemampuan dirinya sendiri, makanya menonjolkan kemampuan diri. Aku ya sedulure ujub wa takabur, sedulure ujub niku takabur. Jadi ujub niku ning nggon ati, nek takabur niku dilampiasno, diungkapake. Padha-padha sombong nenek ujub itu dibatin tok, tiap batin tak batin tanpa opo. Mungkin tapi tak batin. Ini jenenge kan jos aku semua 42 jemutimun umur 17 wis imot-imot. Tapi nek tak ceplosake, nah iku jenenge takabur. Niki nek ra terangke ya ora ngerti sampeyan. Iya toh? Iya panjang. Ngerti ya ujub takabur, ujub terapane piye ini kan ya. Ngono lho ya. Sebenarnya ngerti terapane sasarane itu ya. Podo kota kan ngerti, pulsa iki kanggo game, kanggo kudu ngerti. Penak. Syekh Fudail bin Iyad nate ngendika Qurra'ur Rahmani ashabu khusyu'in wa tawadhu'in. Orang-orang yang membaca Quran, mujahadah, istighosah, maca sholawat, terbangan, tibaan dan lain-lain sing kabeh diniati karena Allah, itu menunjukkan orang yang punya ketenangan jiwa. Khusyuk maknanya ketenangan jiwa. Artinya tenang. Khusyuk orang berjasa hati. Jadi nek khusyuk sasarannya ketenangan hati jiwa. Wa tawadhu'in ya ketenangan zahir. Rendah diri, nek wis muni merasa rendah diri kan rawani gaya. Nek wong rawani gaya kan anteng jedudut gitu nggih. Nah, makanya dengan bahasa lain atau kata lain ketenangan apa? Zahir. Wa qurra'ul qudud, karena apa kok iso khusyuk tawadhu? Karena aku maca Quran, aku ngaji, aku ngene-ngene karena Allah. Jadi hidupnya, geraknya, ucapannya itu merasa dibantu Allah, merasa kedekatan Allah. Ia sadar betul betapa maha hebatnya Allah, maha kuasanya Allah, sehingga rawani sembrono. Zahir batine ditata tenan, anteng khusyuk tawadhu. Tapi waktu ratul qudha ashabu i'jabin wa takabburin. Orang maca Quran, orang maca istighosah, mujahadah dan lain-lainnya
karena ditunggoni penguasa, karena undangan penguasa itu biasanya ashabu ijabin wa takabburin. Dia hanya terhinggapi oleh sifat kesombongan diri. Baik ijabnya buah. Jadi contohnya sampai naik tentang bupati katakan, wah itu solawatan yang kedua bupati, ini kan ada ujub. Nenek ujub kesombongan itu mau kok batin, itu jenis ujub. Tapi kok lampiasno, wira kelas turun, wairun paling kan kiai tadil kampung, ini kan wis pendopo lah, nunggu kakak, paham ya? Wakala lan ngendika sapa Fudail bin Iyad aidan halimani man utai sapa wong iku ra'a ningali to saman apa berpikir sapa man linafsihi mengarah pada dirinya sendiri, nafsi ngarah maring awake dhewe. Barang siapa yang berpikir tentang dirinya sendiri qimatan ing berharga, punya harga diri, punya nilai, falaisa mongko ora ana iku lahu kedeman fit tawadhu dalam sifat tawadhu apa nasibul bagian. Beliau Syekhuddin juga berkata, man ra'a li nafsi qimah falaisa lahu minat tawadhu nasibul. Barang siapa yang berpikir berkeyakinan bahwa dirinya itu orang yang jos, kan kuakeh nanti, wong sing jos, ya, justru dia itu tidak punya rasa tawadhu sama sekali. Coba nek wong ku mikir, wah, wong jos, niku tetep ora gelem nek kon merunduk ndak gelem. Laisa makon, laisa lahu minat tawadhu nasibun. Wah, duit ku akeh. Rasulullah akhirnya kan tawadhu iku aneh. Masa aku kan salaman mbek Bang Khairun gengsi to. Duit recehan. Sesuai perasaan. Wa su'ila lan ditakoni sapa Al-Fudail, Syekh Fudail aning tawadhu tentang tawadhu. Fajabah mongkon jawab sapa Syekh Fudail. Sing aran tawadhu iku tahdhu tunduk sapa sira lil haqqi maring kebenaran. Wa taqadu lan patuh sapa sira, tunduk patuh lalu maring al-haq. Wa taqbalu lan trimo sapa sira ing al-haq miman sing wong kana kang ana apa hak. Syekh Fudail juga nate ditakoni, ya Syekh, janjane sing dimaksud tawadhu niku piye to? Akhirnya beliau jawab, oh ini tuh tahdhu lil haq. Nek pancen kowe kepengin diarani wong sing tawadhu, tahdhu lil haq. Kowe gelem tunduk maring perkara sing hak. Wa taqadu lahu, kowe gelem patuh maring perkara sing hak. Wa taqbaluhu mimman kana, kowe gelem menerima perkara sing hak dari manapun dia datang, dari manapun siapapun yang menyampaikannya. Pancen kowe kepengin tawadhu, diarani wong sing tawadhu, dinilai sebagai orang yang tawadhu ketika ada kebenaran jangan kamu bantah. Siapapun yang menyampaikan kebenaran itu padamu, terima. Ikuti, dengarkan dan ikuti, laksanakan. Nanya toh? Nek diarani wong terima. Kan kadang-kadang awake dikandani malah ora trimo. Dan berarti ora tawadhu, sombong. Tapi batalul hak, atakabur wa batalul hak wa qamtul. Jadi tiandani rasul terima. Wit, cekeran-cekeran ini apa jadi dewi lah itu umpamane itu. Wit, nek mulan ojo malah cedak-cedake pipine karo bumi. Benar nulari Kamerun. Bu. Mungkin kalau hari kesempatan orang kandungan orang numpangnya berarti lah gelem sombong. Terima nan rumono lakon. Nah, lho banyak nih. Dikandani gelem terima, gelem ngrungokne gelem lah banyak.
Jadi wali tahu wa taqatu wa taqbalu berarti praktek taqbalu wa taqatu wa taqbalu. Siapapun itu biasanya ada sebabnya dikandang niku gelem niku nek wong sangguli. Ya toh. Sapa dan padan sejajar ngandani oke. Mulai sak ngisore sing ada di prek. Pakot dial ada nih. Pangkat ngopo adanya. Niku wis lumrahe manungsa. Wis kaya nek Pak Haris Ponten. Ana wong berbahasa ora dikandani liyane Pak Haris mungkin ora kodha. Mergo ora ngerti. Tapi nasi ngandani Pak Haris kan kodha mergo ngono iki. Kan begini ora dikai layang kayaknya. Niku berarti ya belum tuh belum tak baluhu mimangka karena bukti orang ta'adub siapapun sing nyampaikan kebenaran sopapun sing ngandani di ikronom waktara ngendika sapa Fudail aidan halimati awha nate paring wahyu dhisik paring wahyu awha paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila jibari maring gunung sak jagat bedah. Cara basa kuno kan sak jagat bedah mane sak donya wae ora sing ketinggalan. Oleh paring wahyu Allah maring gunung inni mukallimun ala wahidin minkum nabiyyan. Jadi ping pindho. Gusti Allah napa niku ndhawuhi gunung-gunung itu ping pindho. Nggih. Pertama gunung Judi ini kisah Nabi Nuh. Niki kedua gunung Tur Sina, kisah Nabi Musa. Nek wingi kan Allah paring wahyu, engko aku bakal ngeremake wong salah donya, terus Nabi Nuh sak umat sing iman iku tak kembang kapal, lha engko ge berlabuh di gunung-gunung kabeh do menawarkan diri menonjolkan diri. Kecuali napa gunung Judi menang wae. Justru malah dituju Allah. Lho iki lho. Nah. Ya sampeyan ya ngono, hati-hati nek cewek iku justru cewek sing ayu mah kaya-kaya iki rapi di ngono ya. Wis kaya ngono. Karena malah kadang-kadang cewek iku mau timbul simpati. Nah, ngono ya. Karena cewek ketika melihat lelaki kok kaya rapi di berarti percaya. Oh, berarti wong iki ora playboy, ora motor raja. Nah, ini bisa saya jadikan imam yang baik lah. Tapi nak gue di beda rapi aja, repot itu. Terap Pak Khairun, niru-niru gunung Judi. Ya terus ini Allah nanti firman juga kepada gunung setelah gunung Judi kasih Nabi Nuh pada waktu Nabi Musa nggih ngendika dhateng gunung-gunung sadonya. Ini saat temne ingsun Allah. Iku mukallimun dat sing dawuhi ala wahidin ing atase gunung wong suci minkum saking sira kabeh gunung nabi yen nabi atau minkum ing dalem sira kabeh. Fata tawaras monggo angga-anggaan membanggakan diri sapa apa jibalu pira-pira gunung sak donya sak liyane gunung Turi Sina. Wa tawadu alan berendah diri meneng wae kendel. So apa Turusina gunung Turusina. Fakalama mongko nuli dawi sapa Allah Gusti Allah taala Musa Nabi Musa alaihi salam ing gunung Turusina ditawaduhi karena berendah diri gunung Turusina. Nah, di Allah nate dawi gunung-gunung, gunung Maran, gunung Mulya, gunung Merapi, kabeh sadonya. Sesuk aku kepengin dawi kei wahyu maring salah siji nabiku di gunung di antara gunung-gunung yang ada ini. Nah, kabeh gunung sadonya itu kula Gusti dados diri, do menawarkan diri. Bon dawuhe ngene kula wae gunung Ngarang nggih muni ngono, gunung Semeru muni ngono, kabeh Merapi ngono. Paen kula sing pantes. Nah, gunung Mulya kabeh tawadu atur sina. Mbok gunung Tursina sing mender.
Justru menten ini hari Gusti Allah menjatuhkan pilihan pada Gunung Tursina untuk mendawai Nabi Musa. Itu bahwa wahyu Musa karena berkat terendah dirinya Gunung Tursina. Jadi santai mawon jenengan Gus. Berlagak rantui, berlagak goblok, tapi orang goblok tenan ya. Itu nang tamane cara ini ngawa tawadun min weri mudin cara pelajaran ini tadi rendah diri bukan karena memang rendah, berpenampilan goblok bukan karena goblok nah, berpenampilan sederhana bukan karena randu duit itu ya pacar randu duit ya. Suila den takoni sapa Junaidi Imam Junaidi anit tawadhu'i tentang tawadhu. Fajaba mongko jawab sapa Junaidi khafdul jana utekan aran tawadhu iku ngesorake awak lil khalqi maring makhluk. Merendahkan diri, merendahkan tangan, merendahkan lengan, merendahkan lengan sebelah atas dan lambung. Jadi ngeten iki rada duyuk lil khalqi maring makhluk. Walayyinul janib lan remesake lambung. Lambung sak lahum krana arahe khalqi. Syekh Junaidi nate ditakoni tentang tawadhu ya Syekh. Menurut jenengan sing dijenengi tawadhu niku napa? Benda dewa kita niku sangat dianjurkan, diperintahkan untuk bersikap tawadhu di dalam hidup ini, baik itu kepada Allah ataupun sama makhluk. Oh itu jelas, kalau kita jelas. Nah pas ibadah khususnya pas sholat mesti terosone awakmu ora ngerti ben iso khusyuk sahabat. Saiki nek karo menungso khamdul jana lil khalqi wa laynul janib lahum, sikapmu bukti kepada sikap pembuktian nek kamu tawadhu niku kamu siap untuk merendahkan dirimu di depan makhluk, siap untuk tidak menonjolkan dirimu di tengah-tengah manusia, siap untuk menanggalkan kebesaranmu, nama besarmu, bahkan pangkat jabatanmu. Kadang-kadang kiai-kiai sing ora ngerti dan kiai gede. Nah niku sing wis masyhur ora zaman sing Mbah Fadil nggih, Mbah Fadil Sonori. Wonten Sumber Tubah. Wis masyaallah zuhud walim karangan kita itu kiai-kiai dadi murid Mbah Mun nggih murid Mbah Fadil Hamdan bahasa Mujadi, tapi kriyane sederhana. Udah tawadhu itu pakaiannya sangat ada sampai kisahnya kan waktu itu pas takziah Mbah Zubair dengan orang sing lagi karena Mbah Fadil itu kan nama besarnya terus masyhur tersiar kesana kemari, cuma kan dulu belum ada medsos, belum terekspos gitu. Nah rumah Mbah Fadil kemarin ini membangun ngaji rono pakai langitan bahas dan lain-lain banyak nih yang sekarang muncul itu ngaji kepada beliau. Nah setelah kenal, cuma beliau ini pun nek keluar dari dalam berpenampilan ala wong biasa, kalian pasar, soko tuban, atau bakul tukang masuk, dipikul, pas ya takziah Mbah Zubair orang Jawa dan mengapikan begitu Mbah Maimun keluarga itu Mbah Zubair Fadil ya Fadil menyucut lanang geger wape itu menyucut dengan aku ngawis setan sapa orang lain mau piye takziah iki kudu rame kene ora kelupuk wong jadwal cukup bilang, tadi ya kadang-kadang kita ada pesan jangan tertuai dan terlena tertipu dengan penampilan. Ya lo bener ya, tapi yo penampilan yo dijo
cukup juga jadi ya orang meneh napa ajine rogo saka bu gara-gara Mbah Fadul raktir jane mergo busane ora aji cuman ndelok kan ngilmune aji dari pote kula sampeyan rogone ra aji ngilmune ra aji repot anu lah ya pancen sikang-sikangan terus jadi khafdul janahil khalqi gelem berpenampilan rendah berpenampilan ala kadarnya semestinya opanane di tengah-tengah makhluk walayyinul qalbi dan melunakkan melemeskan lambung maknane cara gampange ngeten sing diarani tawadhu menurut Imam Junaidi niku ora metengkene ora marah ora peditang ora peditang paham tak? Tidak membusungkan dada. Nanti dingeneke terus iki ra dingeneke biasa. Kan kadang-kadang mlaku koyo iso tampil bisa kelongkar. Tidak begitu. Jadi kalau enak dirasakno. Wa qala lan ngendika sapa Wahab Syekh Wahab maktubun iku ditulis fi ba'di ma indal sebagian kitab anzala kanurunake sapa Allah Gusti Allah minal kutubi nyatane sae pira-pira kitab kang wis diturunake Allah sange langit maring bumi lewat malaikat ning rasul le apa manane ya ora karo dawani kok ngono ya. Ini satu yang insun iku akhras tunuruna ngetake sapa insun Abdurrah ing anak putune Nabi Adam min sulbi Adam saking tulang punggune Nabi Adam manut kuno iku wekas falam ajid mengko ora nemu sapa insun kalbat ing ati asada kang luwih banget apa ati apa ditawadduan rendah dirine min qalbi Musa tinimbang saking atine Nabi Musa alaihissalam padhalika mongko krana mengkon-mengkono padhalika mongko krana kelam aji qalban asyadda tawadhu'an min qalbi Musa istafaitu mongko milih sapa ingsun ing Musa tak dadekake nabi. Wa kalam tuhu lan milih sapa ingsun ing Musa. Wa kalam tuhu lan milih sapa ingsun ing tegese ngeten. Musa tak gunemi sapa ingsun ing Musa minangka keistimewaane Musa. Syekh Wahab pernah nate dawuh maktubun fi ba'di ma anzalallahu ta'ala yang kutub Gusti Allah kan nurunake kitab banyak. Enten 100 pinten? Kitab sing diterangkan bisa enten 100 pinten? Tak pancing 100 ya ora dipikir nek wis. Nah, aku padahal tak pancing. Tapi lho. 100 11 ya. 14. Jaya wis 14 ya, wis salah ora mantep. Salah apik. Salah mantep kan jengkeran. Dari sekian kitab yang diturunkan Allah lebih dari 100 ora tak bedheke bojone mungkin kok mikir ta niku ana kitab sing ana tulisane ngono ya mbok Quran mbok Zabur mbok nek Quran ra ana dari Sufi Ibrahim dan seterusnya ada ini akhrastu dzurra min sulbi Adam. Ning kula ning kitab ana dawuh inni akhrasu dzurra min sulbi Adam. Kabeh menungso sing lahir ning donya sing wujud ning donya iku pada dasarnya tak toke sangka tulang punggung Nabi Adam. Yang dikenal dengan istilah alam dzurra nek tafsir menurut. Jadi kabeh dhisik kula sampeyan iki dhisik wis tau metu saka tulang rusuk Nabi Adam. Nah, tepatnya ning tulang napa? Tulang besar, nggih. Tulang ekor. Nah, tulang ekor. Kabeh bentuk semua.
sing kula jenengan iki kabeh awit-awitan sampai napa niku sok kiamat. Jadi Cina barang ya wis Cina Londo Jawa Sunda kabeh ada banyak sekarang wujud dan sampai nanti wujud masa metu sapa ora kare nabi ada terus balik nek mlebu nek praktek. Nah, ketika keluar wabah wis berbaris cikar bakale manungsa lewat sulbi Adam falam ajid qalban asyadda tawadu'an min qalbi Musa alaihissalam. Allah pirsa ternyata dari sekian turunnya Nabi Adam tidaklah aku temukan hati yang paling rendah diri melainkan hatinya Nabi Musa. Maknanya kabeh ketamanan sifat-sifat sombong. Nah, dikala itu yang paling rendah diri itu Nabi Musa. Akhirnya karena itulah Nabi Musa istafaitu wa kalamtu, dipilih Gusti Allah jadi nabi dan dipilih Gusti Allah untuk didhawuhi ing gunung Turi Sinai sebagai bentuk keistimewaan Nabi Musa. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Barak, Syekh Ibnu Barak, at-takaburu utai bersikap sombong ala anyai mari wong-wong sing padha sugih. Wa tawatulan bersikap rendah diri di fuqara mari at-takaburu utai bersikap sombong ala anyai ngatasé wong sing padha sugih. Wa tawatulan bersikap rendah diri lil fuqara'i mari wong sing fakir iku minatawati bentuk saka sifat tawadu. Ibu barang nanti kok at-takaburul a'mal ahniya wa tawadu lil fuqara niku minatawadu. Bersikap sombong kepada orang-orang yang kaya, bersikap rendah diri kepada orang-orang yang fakir, itulah bentuk hakikat daripada tawadhu, rendah diri. Nah, saiki maksud sikap sombong dengan wong sugih niku piye? Cara niku catatan kaki innal hadfa sak temene menunjukkan diri, menunjukkan minat takabur saing sikap sombong alal ahniya ing atase wong sugih wa iya al-hadfa minat takabur ahniya iku at-tanfiru enggan minatawi untuk bersikap rendah diri ahniyahi mari wong-wong sing sugih di dunia karena dunyane. Nah, niki padahal dipraktekake lho biasanya. Jadi sing dimaksud sombong terhadap orang kaya niku kok njur ora petintang-petiting niku mboten. Orang pedang-pedang nanti wong kaya lagak wah sok jagoan aku ning ngarepe wong sugih mboten. Ning al-hadaf minat takabur al-aniya wa at-tanfiru minat tawadhu dan aniya ini itu maknanya itu enggan untuk bersikap diri kepada orang-orang kaya karena kekayaannya. Nah, ini sombong karena kelawan wong sugih maknanya dia itu ora sopan karo wong sugih mergo sugih. Tapi berlaku sopan karena sesama manusianya. Berlaku sopan karena dia bisa untuk disopani. Kapan bisa disopani? Ya ketika tidak sombong. Ngono ya. Ana wong sugih kok ora sombong, ya kita sopani karena kesopanannya. Ana wong sugih kok luwih tuwa dan tidak pemalu, ya kita sopani karena sepuhe. Nah, ini ya. Ini namanya sombong kepada orang yang kaya. Ya, bukan karena aku sopan munduk-munduk karo wong sugih mergo dhek punya harta banyak. Bukan karena itu. Tapi karena dia itu bisa disopani apa ndak? Bisa disopani apa ndak? Nek manusia itu mah ya sopan. Ono kata-kata istilah Anda sopan, saya segan, itu betul. Gitu. Lalu atau mau sopan, gendana ora disopani itu dibenarkan. Ada kabur lu takbir, sedekah. Ono mau sopan, gendana ora disopani, biar tahu rasa, biar ceria, gitu ya.
ngrasake ora disopani wong iku piye. Jadi mana sombong kepada orang yang baik bukan berarti penting orang suka enggak, tapi kita hormat sampai dia bisa dihormati. Bukan karena hartanya, tapi karena dia juga mau menghormati orang. Dan niku repotnya dia biasanya penyakit wong sugih niku ora regani. Dan repotnya meneh biasanya wong ngormati wong sugih krana duwe bondo. Buktine ketika jatuh miskin sudah. Gitu nggih. Wah, wong nek wis sugih kan. Wah, seneng kae. Ya kaya antawin kan diwedeni wong mergo sugih. Nah niku kan. Sama meneh jatuh miskin, yo tak nek wedi, rampung. Ya toh? Nah, itu ya, bukan karena itu ya. Wong sopan karena jabatan. Ya bukan ngono, dia sopan. Oh, dia punya jabatan tapi berlaku sopan. Kita sopan. Nek kalau jabatan ya wis dhek pensiun, lengser wis ora regani. Dan itu banyak kasus terjadi sehingga tidak bisa menerima kenyataan oleh akeh dosa stop. Keras gitu kan. Sudah kebanyakan pejabat kan kayak gitu. Karena tidak bisa menerima kenyataan dulu pas. Jadi pejabat kan minta dihormati. Siap, ya aman. Siap. Itu lengser. Orang lagi ya. Kita berlaku hidup itu ya sebagaimana mestinya. Bukan karena jabatan, bukan karena tapi kuat manusia Yesus menunggu saiki melawan. Jadi boleh mencari kekayaan, boleh mencari jabatan dengan tujuan supaya lebih mudah untuk menerapkan hal-hal yang baik. Nah, tujuannya bukan itu. Ben cara ngarahno wong ku diru. Ben biasanya kan wong sugih wong punya jabatan niku omongane dikru. Nah, tujuan dikrumu sing apik lho ya. Ora kayak zaman bos kecil, repot. Saya apa ya? Dikrumu tapi ya wis sebuah. Ndi mau Watawan fuqara itu menyatakan berendah diri kepada orang yang kena ngomong pikir, apa dia sopan, tidak sombong, tidak aku, tidak mencuekkan orang yang miskin juga. Kebanyakan manusia juga menunggui. Nek ana wong sugih masyaallah memperhatikan, nyanjung-nyanjung, muja-muja lah. Ya Allah, wis ngono kae. Tapi nek karo wong miskin fakir wis meh mengabaikan. Ngecengno enggak ngegiwo niku berarti wong ora duwe tawadhu. Kalau dia punya tawadhu, baik kepada orang miskin, orang kaya, dia tetap menghargai sebagai manusianya. Wakil nanti ketika kini Abu Yazid, mari Abu Yazid Al-Bustami nanti ditakati. Mata kapan sih? Yakunu ono sapa rajul wa ana iku mutawalian wong kang aran andhap asor. Kapan sih seseorang itu bisa dikatakan punya sifat tawadhu andhap asor? Nah, beliau menjawab, faqala muqaddam sapa punya ida lam ya nalikane orang memandang, orang ngrasa, orang yakini sapa wong li nafsi maring awak dhewe wong maqaman ing duweni pangkat kedudukan, pangkat derajat kedudukan, walahan orang memandang dirinya ing duweni keadaan kang luwih bagus daripada luwih utama daripada wong liya. Wala ya orang ningali to mandang to yakin sapa wong ana fil khalqi saten iku dalam makhluk man utahe wong wa kang teman iku syarru ala min tinimbang saking wong mengenai rojul. Saya Yazid Al-Bustami nanti ditanggapi, kapan sih wong itu bisa diarani tawadhu? Dia menjawab, yaitu ketika orang itu tidak berkeyakinan bahwa dirinya punya pangkat dan derajat, tidak memandang dirinya. Rakyat mongso. Nah ini angel. Punya jabatan punya.
Tapi orang kroso yang di jabatan maknanya apa? Sikapnya tetap membah mana? Nanti lembah mana tuh nih? Tawadhu niku lembah mana? Lembah mana? Aku bisa ya lembah mana? Apa paham? Lembah kan gunung ya. Mana kan paham ini? Mana gunung berarti? Oh ternyata mana itu hati lembah itu. Jadi tidak merasa dirinya punya kedudukan, pangkat dan jabatan, tidak merasa dirinya punya kekayaan yang berlian, meskipun toh dia itu punya pangkat dan jabatan, meskipun toh dia itu punya kekayaan yang berlian. Karena dengan sikap semacam ini jauh dari nantinya akan bisa menyelamatkan diri dari kuman-kuman sombong takabur. Yang ada hari tawadhu. Wong iso sombong, berlaku sombong karena rumangsa. Gitu. Rumangsa ganteng, rumangsa sugih, rumangsa niku sing ngakoni sombong. Misalnya aku ganteng, nyang Pak Har nek aku sombong. Ayo nimbak cahe. Kira-kira kena sapa? Lah ngono to. Aduh, nek nanti kena kowe tak diai permen 15. Nah. Orang mungkin, itu kan sombong. Karena merasa wajah ganteng. Dan meskipun punya wajah ganteng, biasa-biasa saja, berlaku biasa-biasa, tertawa tuh. Meskipun duit akeh pangkat dan jabatan, tetap lam yaroni nafsi, gitu ya. Tidak merasa. Semua itu tadi tidak membuatnya. Ada cara wong Jawa ini. Oh, tetap kuat nyonggo bodoh, kuat nyonggo pangkat. Nah, wong gak sombong, akhirnya nana wong ora kuat nyonggo bodoh, ora kuat nyonggo pangkat, lek njukel ya, ora kuat. Walahalan dan tidak berpikir keadaannya itu jauh lebih baik daripada orang-orang. Keadaanku loh. Enggak. Orang banding orang berpikir, nah keadaanku saya tidak berpikir keadaanku lebih baik daripada apa tidak. Nah, ya. Jadi kalaupun berpikir ke situ itu untuk mensyukuri bukan untuk nilai yang lain. Jadi begitu. Nah ini apa? Oh ya Allah, kayak apa? Ngono salam dah. Jadi bukan wah kain, rakaya iki dong. Nah, betul. Mensyukuri. Wala yara anna fil khalqi man huwa syarrun minhu, dan tidak berpikir, tidak berkeyakinan bahwasanya ada orang lain itu yang lebih jelek daripadanya. Kayak luwih enes paham, kayak luwih termaksudkan, kayak luwih ngenes kayak wis bae urip santai bersikap sebagai mestinya. Apa jari angin, apa jari bertiupnya angin, mengalirnya banyu cara wong. Wakilan den ngendikake atawadhu utawi sifat tawadhu iku nikmatun, iku nikmat sing gedhe. La yusatu kang ora didrengkeni lan dihasuti sapa wong kaliha krana entuk nikmat tawadhu. Wal kibru utawi sombong gumedhi iku minatun, itu bencana. La yurhamu kang ora dimesake sapa wong alaiha karana mihnah sing kibir. Wal izu ta sifat kemuliaan iku fit tawadhu ana ing dalem sifat tawadhu. Faman mongko uta sapa wong iku talabahu golek sapa man hu ing izu kemuliaan fil kibri dalam sifat sombong lam yajidhu mongko ora bakal ora iso nemu supaya ing mulya. Meneh enten sing ngendikake tawadhu iku nikmat sing gedhe tenan ya. Nikmat sing gedhe tenan. Sebab kok iso gedhe sebab buah daripada tawadhu iku bisa diunduh ning donya dan akhirat. Iso diunduh ning donya lan akhirat iku buah daripada tawadhu. Tapi akeh-akeh manungsa niku tidak menganggap bahwasanya tawadhu niku sebagai nikmat. Bahkan
Kebanyakan manusia itu menganggap tawadhu itu hal yang rendah, sifat yang rendah, yang tidak punya keinginan diri untuk bersikap tawadhu. Tawadhu, nopo tidak mundur, nopo tidak sopan kan raina urip. Masya Allah, mundur harus tanggung, raina. Itu nih kan tanggung sih mundur kan ada ini enak. Itu akeh. Justru ketika kamu bersikap tawadhu, rendah diri kepada orang lain, kamu akan merasakan kenikmatan yang besar sekali. Nikmat itu. Karena kamu tidak gila hormat. Wong nek wis gila hormat ku ora enak, gitu nggih. Gila hormat ora enak urip niki. Jadi nek ra dihormati siji wis ponceng, sarape ponceng. Ya wis sarape ponceng, wah. Madang enak, turu enak, nyawa bojone sempet. Tapi nak santai, enak kabeh. Ndak kita hormat, itu. Maka ketika kita niku punya tawadhu, tidak gila hormat, niku enak, niku kenikmatan yang besar yang bisa kita rasakan. La yusadu alaiha, dan tidak akan pernah diiri oleh orang lain. Awas, setiap orang punya kenikmatan itu pasti ada yang iri. Maknanya iri itu apa? Menginginkan kenikmatan yang ada pada orang itu hilang, meskipun tidak ada pada diri. Misalnya Pak Haris itu duitnya akeh, aku iri. Berarti saya itu pengen Pak Haris jadi duit mbah carane. Meskipun duit orang lain itu sebenarnya orang duit itu jangan iri. Nah, kabeh wong umume wong kapan wong liya nek duwe nikmat iku terus sampai kanjeng Nabi dawuh kullu dinikmatin maksud. Setiap orang yang punya kenikmatan, menerima kenikmatan, entah itu nikmat ilmu, entah itu nikmat harta, entah itu nikmat bojo, entah itu nikmat sehat, semua ada yang ini. Boleh bodoh, mesti ada sendiri. Ada yang menginginkan jenengan bisnisnya sukses, pasti ada yang menginginkan bisnis jenengan itu kocak-kacir. Mesti bahasut. Padanya nikmat tawadhu lah yang tidak akan ada yang iri. Karena nopo wong iri itu nek menganggap nikmat sesuatu itu nikmat, sedangkan tawadhu itu ora dianggap nikmat karunia. Justru itu nikmat gede, enak rasanya oleh. Wal kibru mihnatun la yurhamu 'alaiha. Sedangkan sikap sombong itu adalah bencana yang tidak akan mengakibatkan orang lain untuk berbelas kasih padanya. Wong kok sifatnya sombong, kemati, kementus, niku wah bencana nih. Bencana karena apa? Dengan kesombongannya, dengan kementosnya, dia itu akan dibenci orang. Gitu nggih. Ana wong kemaki niku mesti wong dosere akhire oleh pelan nyaman. Dan itu la yarhamu 'alaiha. Sebenarnya orang yang punya sifat sombong angkuh kemaluan itu kena bencana dan orang lain tidak akan jatuh belas kasih padanya. Si orang malah tambah cengkeh ini. Musuh wong kono sing koyo lanang-lanang dhewe, koyo urip-urip dhewe, koyo ora didusokan. Wal izu te kemuliaan iku fit tawadhu'i idan tawadhu, faman talaba fil kibri lam yajid. Awas, kemuliaan itu terletak pada tawadhu. Kemuliaan. Jadi kalau orang pengen mulia, tawadhu. Kalau orang kepingin terhormat, tawadhu. Kalau orang kepengen dihargai oleh Allah, yang kemudian diangkat derajatnya oleh Allah, tawadhu. Sehingga tandau man tawadhu alillah rafa'ahu Allah. Gitu nih. Barang siapa yang bertawadhu, rendah diri, justru akan diangkat derajatnya oleh Allah. Itu jenengan mau ning sosial. Ketika ana wong santai rendah diri, ora sombong, ora malungku, itu kan jenengan malah simpati, gitu nggih. Simpati, berhormati, tapi nek wong besar. Makanya ketika kamu kepengen mulia, kamu kepengen terhormat, kenapa tawadhu? Nanti Allah yang akan mengangkat derajatmu. Kalau Allah sudah angkat derajatmu,
sejuta manusia sak dunia kepingin menghancurkan derajat tetap tidak akan berhasil. Kamu tetap akan naik di atas gunung, ya, tinggi sekali. Ya ini jangan ngerti gunung ini ya, naik di atas gunung mau muncak pikiran orang dia. Faman talabau fil kibrin lan yazidu, oleh sebab itu barang siapa yang mencari menginginkan kemuliaan dibarengi sikap tawadhu, pasti dia tidak akan menemukannya. Reso. Padahal wong niku justru biasane sombong kepengin digur mati gitu kan. Kepengin wong ku sombong karena pengen dihormati karepe wong. Menonjolkan diri lho, iki aku iki ora krana aku wis. Iya, kepengen pengakuan, kepengen diakoni, kepengen dihormati. Justru itu malah nanti akan mengelunturkan rasa hormat, rasa mulia ada pada jiwa-jiwa manusia lain. Tapi kan tawadhu dari nanti bakalan diangkat oleh Allah, mulia. Dan yaqulu nanti kosoba Ibrahim bin Syaiban, asyarafu tawi kehormatan iku fi tawadhu, dalam sifat rendah diri. Wal izute kemuliaan iku fi taqwa, dalam ketakwaan. Lakon sing apik adalah takwa itu. Wal hurriyah utawi sifat merdeka, kemerdekaan, kebebasan iku fil qanaati, dalam sifat qanaah, merasa puas atas apa yang jadi miliknya, jadi bagiannya. Syekh Ibrahim bin Syaiban nanti ngendika asyarafu fit tawadhu, kehormatan itu terletak pada rendah diri. Jadi sebab itu nek wong itu kepengin dihormati ya berendah diri ya. Aja malah sombong. Nek kowe sombong kok malah dihinakan. Dihinakan dengan menghinakan diri wis beda gitu. Nek menghinakan diri justru akan menjadikan dia terhormat. Nek dihinakan ya wis. Wa izu fit taqwa, kemuliaan itu terletak pada ketakwaan. Kapan wong takwa dhateng Allah, gelem nglaksanake apa sing diperintah Allah, ngedhi apa sing dilarang Allah, izzah, dia akan menuai kemuliaan dunia dan akhirat. Wal huriyah fil qanaah, orang niku nek atine merdeka. Merdeka itu paling penak gitu we. Merdeka itu tidak napa bebas itu maknanya bebas kan kok tidak tembung jenengan itu napa? Tidak ada beban. Ya, tidak ada beban. Merdeka, bebas. Los dong. Enak naik los. Tidak ada yang ganggu-ganggu. Nek merdeka ada penjajahan. Dari Indonesia ini kan dijajah apa sih merdeka penak, tapi ya sih bos merdeka dulu benar. Kamu kepingin merdeka, kepingin huriyah, merdeka hatimu penak ngerasake, bebas nanti merasa bebas dari belenggu-belenggu dunia ini. Yes, kona'ah. Kona'ah itu maknanya terima dengan kepuasan hati terhadap apa yang kita miliki. Di mobil puas. Paris dia mobil apa ya? Spider. Iki merah puas, kemprungsung. Wah, kok kudune di Spider di Pajero terus goyang. Itu jenenge qanaah tapi hirsun. Rakus itu waliane qanaah. Qanaah bisa menumbuhkan ketenangan, kerakusan bisa menumbuhkan kekacauan. Nah, seperti itu saja. Di bojo orang konaan, bojo dhewe ora puas. Wah, jawabannya rakus orang itu, yura. Jadi satu-satunya rakus yang diperbolehkan hanya rakus ilmu kita nggih. Rakus ilmu, firsun murad alala tanal ilma ila bisitatin sapun bika azma ila bibayani. Kain wa khursin wa istighfarin wa birra wa desati dapat dan wa khursin hanya rakus ilmu kepingin niku ya sing
boleh bakal menjadi syarat niku hanya rakus tentang ilmu. Ben cerdas, ben alim, rakus ilmu. Ya kayak orang tampil rakus, tapi kok orang ngalim-ngalim rakus sama sentuh. Ini sekarang tunggu ngalim. Wabeh dikerawus nek rakus itu. Tapi nek wis kuwi donya rakus donya wis repot. Ini mulo nek wis rakus ora kuliah, ora merdeka. Nek wis ora merdeka, rasa dijajah. Waduh, dijajah mobil, dijajah HP, dijajah omah, dijajah terus pikiran hati iki dijajah itu mikirno. Wah, aku nek duwe mobil 7 nek duwe wah, cewek. Wah, iku terus kon aja ketenangan justru tidak ada. Maka belajar untuk menenangkan sifat qanaah ketika kita mau merasakan kedamaian hidup. Sami'tu krungu sapa ingsun Aba Sa'id bin Al-Arabi yaqulu halin ngendika sapa Abu Sa'id. Balaghani teka ingsun sapa Ana Sufyan As-Tsauri Sufyan As-Tsauri. Kala halin ngendika sapa Sufyan As-Tsauri. Azil khalqi utai makhluk sing paling mulya iku khamsatu anfasin ana 5 macam manusia. Aku pernah mendengar Abu Sa'id bin Arabi berkata, dulu Sufyan As-Tsauri pernah bertamu kepada beliau berkata, azul khalqi khamsatu anfusin. Manusia yang makhluk yang paling mulia itu ialah 5 macam manusia. Alias manusia yang paling mulia niku bentuke 5 niki. Wong 5 niku sing paling mulia. 1 alimun zahidun. Yaiku siji wong alim, wong pinter ngaji, wong paham Quran, paham hadis, paham kitab-kitab zaidun. Dibarengi sifat zuhud. Zuhud maknane ora rakus dunya. Zuhud niku koncone kok ana. Dia berilmu. Kiai ustaz wis teng-tengan ilmune. Dhuwur. Jeru. Tapi tidak gila dunia. Gitu loh. Orang kedanan dunia, orang keberengan dunia. Padahal nek kepengin ngrumpulno dunia dengan ilmunya itu banget. Gampang. Wong lihat dunia iso dirok nganggo ilmu. Gitu nggih. Faman arad dunya fa'alai bil ilmu. Lho wong berilmu nek gelem ngeruk dunia, gelem nglumpukake dunia, gelem gerak dunia, paling gampang. Ya goblok aneh. Mula goblok kok sugih wae. Tak ora ndi wong goblok sugih. Diruwangi poso itu ora diruwangi mana wis semua boleh. Tapi kalau ini ikhtiarnya hatinya cerdas, ilmunya oke, mumpuni. Ya. Niki alim pinter, ilmune luas tinggi jero. Tapi ora seneng dunia. Bukan jur orang seneng dunia, jur maghrib dunia tidak. Adanya dunia itu tidak membuat dia terlena. Orang konjur menghindari dunia mutlak tidak. Boleh jadi zuhud itu bergelimpangan harta. Mobilnya akeh, tanahnya akeh boleh jadi, tapi kabeh iku mau tidak menjauhkan dirinya dari agama. Semakin berharta, semakin cedek karo agama. Itu bukti juga kezuhudannya. Ya. Tambah duit, tambah sregep ngaji. Tambah di HP, tambah sregep ngaji. Tambah di bojo, tambah sregep ngaji. Iku zuhud. Jadi sampean godoki duit 10 juta kok. Lali ngaji ning simpang 5 ning anu ndak wis iki wis luntur zuhud. Berarti dhisik ora zuhud. Ngono ya.
Sampeyan nggih urung duwe bojo, bojo iki donya. Sregep ngaji bandel duwe bojo. Nah, iki berarti ora dhisik ngaji, buku berarti ora zuhud. Wis sregep ngaji mergo durung ngadepi gangguan sing kaya ngono kuwi. Adanya semua selain dirinya itu tidak menggoyahkan terhadap giatnya beribadah, giatnya ngaji. Itu zuhud. Siji, wong sing istimewa, gitu. Alim zahid, berilmu tidak terlena dengan kebiaring dunia, tapi bisa menundukkan dunia, ditundukkan untuk hal yang baik. Mobil, duit, kesang ngaji, kayak batu ini, nah ini dulu ya. Orang kini Bandungan, orang gawe simpang lima simpang orang ya ono. Ji, loro wa faqihun lan orang yang pandai ilmu fakih. Sufyan terahli sufi. Ini gitu. Ranking kedua, wong sing jos istimewa, dia menguasai ilmu fikih, menguasai tasawuf. Fikih tok ora tasawuf kurang jos, tasawuf tok ora fikih yo kurang jos. Kepengin jos yo ngaji tasawuf, paham ana tasawuf, yo ngaji fikih, paham fikih. Maka untuk ikhtiar menjadi faqihun sofiyun, di sini saya sodorkan ilmu fikih yo ilmu tasawuf. Oke, pagi hari nopo? Ya anak min malam Jumat saya ingin tekan bab fikih tasawuf ini kita tahu ben dadi faqihun safiyun ya. Lah kok ini kawan bumi dijak ngaji yo ben dadi alimun zaidun ben pinten tenan sementing akan ikhtiar cara Pak harus ada ikhtiar kiat ya mesti terserah. Kan gak bisa mengikuti apa dia harus. Ini orang yang kedua faqihun. Yang ketiga ghaniyun mutawadhi'un. Orang yang jos, hebat, istimewa, di urutan ketiga ghaniyun mutawadhi'un. Kaya rendah diri. Banyak wong sugih bersikap biasa. Ini kan uang ya. Paling orang kan murah uang. Sebenarnya. Mana? Sebenarnya habis punya uang sugih uang kok mulai zaman saya gitu nggih. Aku zaman dhisik ra zaman saiki tok. Wong awam niku akar rumput standar ke bawah, menengah ke bawah. Iku lebih hormat kepada wong sugih daripada wong duwe ngene. Ya Pak. Waya pinter kabeh ora duwe bondo niku ora dihormat. Lumayan, tapi orang pintar ngaji di dua. Nah, ini kan lebih dominan, lebih apa? Memungkinkan untuk sombong. Artinya apa? Wong sing duwe bondo. Karena kalau sudah dihormati, nek ora kuat apa? Ora kuat nyonggo penghormatan, dadi sombong. Ketika dia dihormati karena hartanya tadi dia kuat, sehingga tidak umbul disonggo ramu, umbul kuat, tetap tawadhu. Wah santai ya, kamu menghormati dan tidaknya urusan kamu. Nah ini wong sing jos sugih tapi napa tawadhu. Angel iki wangel kabeh ben alim zahid ya angel, faqih sufi ya angel, gitu. Oh nek wis faqih ya jak sufi angel, sufi jak faqih ya angel. Sugih jak tawadhu ya angel. Mulane iku manusia istimewa kabeh sing iso nglakoni iki. Masa jos kabeh. Niki angel meneh fakirun wong sing ora duwe syakirun kok malah syukur. Nah iku angel lho. Berarti menghadapi pandemi itu malah ayo tak delok saiki. Alhamdulillah. Ono corona, pandemi, duit angel, syukur barang. Ono ngalor. Ini banyak hebatnya iso. Di mana fakir syakir kekurangan duit, tapi dia tabah menjalani semuanya. Orang gersulor, orang malah tetap merasa nyaman,
wayang ibadah, wayang ngaji dan seterusnya. Saya tetap berusaha mensyukuri dengan apa adanya. Kirun syakirun niku wis cara Syaikhul Qadir ngendika cara ditepang hadis audru min ghaniyun syakir. Padha-padha syukure wong sugih karo syukure wong kere niku nilainya hebat wong kere. Ngono ya. Wah abot nek wong kere umume napa? Kon apa? Sadar. Wong sugih umume kon syukur. Iki wong sok kere kok kan baru istimewa. Ya. Di bojo wae. Kok kan syukur. Dia cewek alhamdulillah sebenarnya aku di bojo. Lho piye wae. Sebenarnya ono sing gelem karo aku wae. Wa syarifun sing nomor 5 wong sing mulya suniyun kang ngamalake sunah Nabi pengikut mazhab sunnah. Wong sing punya kehormatan, punya kemuliaan, entah karena jabatannya, entah karena hartanya, tapi dia masih konsisten untuk mengamalkan sunah-sunah Nabi, mengamalkan wong sing wis duwe posisi, gitu. Posisi der bodoh dalam posisi was bodohnya oke jawabannya tapi sunnion dia tetap dekat dengan kehidupan agama. Wah hebat nih lu biasanya mau kapan wes ditake jangan juga wah apa ini mall ini ber kafe ber diskotik. Padahal orang syarif tapi ngerti diskotik lho ngeri. Jadi itu sudah punya fasilitas posisi tapi tidak yang gitu tetap sunni dekat dengan kehidupan agama. Wah hebat ini. Waqala lan ngendika supaya ya bin Mu'ad at-tawadhu te berdah diri ku hasanun bagus fi kulli insanin ing dalam saben-saben mungsa kanggo saben-saben mungsa lakin tapi utai tawadhu fi kangge kanggo wong sing sugih iku asan luwih bagus wa takabur utai sombong iku pian ala fi kulli insanin kanggo saben-saben manungsa lakin tapi utai takabur fi kulli kanggo wong fakir iku maju luwih ala. Saya bin Mu'ad nate dawuh sifat tawadhu berendah diri itu baik bagi semua. Ora sugih, ora kere, ora lanang ora wedok, ora kiai, ora biasa rakyat pejabat. Nek gelem tawadhu niku apik kabeh, ya. Apik kabeh. Hasanun fil kulli sakin. Lakin nau fil ahya hasan. Akan tapi bagi orang yang kaya kok gelem tawadhu itu jauh lebih bagus. Nek wong kere tawadhu iku sak pase. Wong kere ora sombong kuwi sak pase. Lho wong sugih kok ora sombong. Wah iku hebat. Tenan ngono lho ya. Nek wong ora di jabatan ora sombong wis sak pase. Wong elek ora ganteng ora sombong wis sak pase. Tapi nek wong ganteng wong di jabatan wong sugih kok ora sombong. Wah iku hebat tenan. Karena ada potensi untuk sombong ngono lho. Wa takabur qabilun fi kulli insanin dan berlaku sombong itu jelek sekali bagi siapa saja tidak pandang bulu. Entah itu kiai, entah itu pejabat, entah itu rakyat, entah itu jelek jangan kau sombong welek awe. Ora kok jelek. Wong sugih sombong maklum. Wong kiai sombong maklum. Enggak, tetap elek. Lakin nau fil fuqara asbab akan tapi kalau ada orang fakir sombong jauh lebih jelek. Ono wong kere sombong jauh lebih jelek. Ono wong goblok sombong jauh lebih jelek daripada yang pintar sombong. Ono wong kere sombong jauh lebih jelek daripada wong sugih sombong. Nah, ya. Karena tidak ada potensi fasilitas untuk sombong kok sing kok sombong iki apa wong goblok kok sombong. Wong kere kok sombong, wong elek kok sombong, sing kok sombong iki apa lha ngono lho.
wong ora iso ngilu kita. Mungkin manfaat para